Nalikane para
jeneng sira kang gak menangake ngemotake pun Rama. Kali marang jeneng sira gulung Yonat yen kalung waniti Rakyana patih Haryo bukito ora ngadep mergo kalung waniti lagi ngadak loro ora bisa ngestreni anggonku bareng sabdo marang kabeh para kawula mung jeneng sira minangka wakile mula kepengin mangerteni kepiye ning para kawula uripe ana karep kadesan munggahe ana patungan ya tampa aja pangestuku dari sira tampan Pinangka dewara dalem wonten ing kraton Tandus agen ngayahi kejutaan hani dipeksa hani termaken saking para kawula wonten ing kraton Tandus ing tanggan menika para kawula tansah pinansu kabeh ira ing bodone kaya bali tansah ing para kawula ing manggen wonten ing panggen saha wonten lan minggahe wonten ing cara kraton sami Allah widih sami pun menika karuban ing matur nuwun amung jeneng sira kang gak percaya amung jeneng sira kang rina lan wengi tansah wawor lan awor marang kabeh para kawula aja nganti mangkone tandes disembungkan sindewan oyot marang ayo praja nyimakake marang kawula sapa kang para kawula kang ada kekurangan jeneng sira kang wajib paring bebungah utawa paring bondo lan donya dimen uripe para kawula iki mulya bukan kau menyandan kang praturga semua ini wonten para kawula ing kandhang masakan sanipun kedah paring sampeyan menika cukup kalian jauh panjenengan panjenengan niku satunggaling laku ingkang bersipo laksana akhir para manungsa kanjeng tembung sak klimat gawe semenipun garap ingsun Yonatan ingsun iki wis jombo wis rengko nanging aku tansah menggalekake marang para kawula mergo tanpa kawula ratu ora bisa apa-apa mula bisa manunggal kawula lan Gusti dimepukok lan bakok negara Tandus tembak ya tunggu beata bedane ya kondo pitakon rasane gantung dene iki kan gantung
Ya jumbuh pisoanan buri ingsun wis bareng sabda marang jeneng sira mudune para nayaka lan kawula kalungguhan iki ingsun mung kepengin hamini suda minangka ratu agung ing negara Tangges mergo coba to sama ingsun wis jompo ingsun wis nelko kurang samugaran apa wae kurang pangrasa kurang pamawas lan kurang pantu apa ya selawase ingsun ganti ratu ngayomi marang para kawula kemarin miturut silsilah para ngaton ing negara Tangges kang menang lenggahi gampar keprabon maison kanu iki turun ratu Suri mongko ora ana liya mung putraku Prambanan kang menang dadi ratu ana Tangges. Ya boten tepat dawuh pendengar ono kanthi sarosila wonten ing kraton Tangges sareti ingkang mijil saking dawuh karo Kameswari kula istri pendengar Dewi Kusuma pancen putraku Prambanan tani menika miyas paun payane menawi kok dados ratu pirangan sojak hampir bawani sojamel kuwi salanipun segani wonten kalih apa bedane ratu Tangges lanang utawa wadon mongko yen ingsun pamawas apa meneh jaman saiki ora ana bedane lanang lan wadon yen lungguh padha cendheke yen ngadeg padha dhuwure lamun putraku dadi ratu ana negara Tangges isih ana jeneng sira isih ana senopati isih ana prajurit mudune para kawula lamun gotak mangkune ingsun kan bisa kanggo ketimbangan agan iki ana iki sampun sinten wonten ing kraton Tangges kanthi saestu putra putri pendengar ingkang sedaya kraton sanmane wonten ing para wasis pinter ing wong wadon troko katut patut troko nangis ramen ramen saking niku boten pantes boten saged dibawa boten saged kuntara negari dalem kraton Tangges menawi negari Prabu putra panjenengan Dewi Kusuma dadi pipawadane nggih ratu wedok ora pantes pantes ora pas apa nggih ngene oh kowe buka lembaran sejarah untuk menawa mengerteni negara Majapahit sapa kang regani Trigwana Tunggadewi uga ana Ratu Sima ana kelengkalingan kuwi wadon apa priya oh iya nah wadon wae bisa
Prabu Surbana Ya, Tribuana Gadewi wonten ing Majapahit pancen. Ratu Sima wonten ing Kalingga Bener. Keling Kalingga Majapahit menika ditandhes pramila ing saking menika boten saged dipuntanggapke Dadi ora kena dipatekake Majapahit lan Tangges. Majapahit utawa Klenggalika lan Tangges. Sono, potong go. Ayo aku muga mesti selain para raton. Ono ing negara Tangges. Mula ora ono alane. Lamun Prabu minangka ratu apa meneh. Sabdo pandita pangandikan ratu kanthi nama lawani. Pindhane mangsi kang tumetes ana ing sante. Kadangku Amriko percaya marang kadangku Goro Wangsa iki anane manut lan manut setya lan bekti marang kadang sepuh apa terus dadi sabdaku emane kadangku uga melu wujudi menika menawi pakane piyambakipun sangat manut dan nanging menika pangwaos ing pratotan ing dinipun saged tengkah ing antara pendidikan lan sosial ora bakal negara Tangges bakal karusak dening sedulur mergo pekadangku kan tak tresnani pindhane luwih godhong suruh iwalak-walik yen dirasakake digigit padha rasane ora bedane aku lan sedulurku Goro Wangsa mula saka kuwi alun tidak tetepake Prabu Retno minangka ratu ing Tangges. Sira mesti bangetake saged gawe pura. Kari jeneng sira saged jeneng nata nglintir karo gane pura dadi ratu ana negara Tangges. Mono. Utusan para pradonga kagungan iki pisudanaku kawiwitan.
sira tampani Cek